Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Uzawwijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakim bima'rufin aw tasrihim bi'ihsan. Saya nikahkan dan kawinkan putriku nama Tria Rohmawati kepada Ananda Bayu Kusuma bin Abdul Hadi dengan mas kawin berupa uang 192.200 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Tria Rohmawati binti Bang Muntari dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Soyo dangu, soyo cento, soyo jaket teman hangal lelo. Segera sang pinangan teng sari bit tegak teng sasono mandi. Lumak sono katoto, sata tali kang lumak sono. Nanggu sang pinangan teng sari bit sama ya pokok tinggal tempur yang catun depan dulu dinuka. Kang tadi karyanya. Namung sajuga kang jinis bantu bejo mulya prapten donya ngantos dugi ndelahan mauta. Ana daya pangaribawa ing cipta kemlawe astane sang pinangan ten sarimbit. Tumuli sami balang gantal lah kula poto kang kinarep gantalanira. Ora sedah kang Gusti nemu rasa tinalenan lawe menang. Ngiket tresna kaiket katresnane. Sasat ing rikaleng garis kepareng pinus digati jatuh lan kramane jawat asto manunggal kroso prapengeng sangandaping karo paku mengkono tak arupipun sang Bagus Bayu Kusuma lan Mbah Sloro Ayu Tria Rohmawati ing cipta saking keparingipun Mas Sloro Ayu hanetepi manudya tama kang bekti sang guru nadi angaras podo maminto lengin cipto sang pinang Bagus angulat konten dipun gendogo kencono wis kaisenan tirto wening jinang kurang tipus warang menawa manggo sapodo temanten jalung pare badhehan apa amidak wiji dadi sigra bonang hadiko tanah pak saknaliko pecahin bonang hadiko jumat belum kabiok belak saya bareng rumahku ranu podo
Prano tegesing banyu padha werdini punang Prano tawi suku jroning lair namo amiji ampenipun kang raka jroning batos naminto mendugrahane kawasa ing rikang lenggang ngantos ing puputing yuswa ora ana satriya kang bisa haneng mutun haneng nganti mring Gusti kang majim sinembah anak Sangite sang supa manggala marang mangarsa. Tumandhap wis kebak satata tatane kang biji. Kepada kami dosa yang saya sana bina pulau lalu untuk kaduru jengaruh kaduru tapi untuk yang tetap jangkrong palungkan lagu yang lekas lukit dari note itu Kowe koyo cilong yo. Kabeh sang Nalendra Budha ing sang Bayu Kusuma. Pramesu wali sehari Mas Loro Ayu Tri. Para sira pitung rumah. Godhongan bapak kowe basa ono bapak kowe. Amung lamat kabeh arsa swarane ati priyo.